Gonmu dadi presiden dipaksa mundur perlamen. Jarene kasus ngene, jarene kasus ngono, neng ra ono nyatane. Dadi lawan politik order baru, dadi korban ambisi reformasi palsu. Najan cacat netramu nanging ngerti batinmu, endi kucing endi wasus. LSM apa partai, ormas apa mung RT, sing penting tumindake. Lingan welingmu sing prasaja, agama ngayomi jagat raya. Bersama Reza, yes hey. Iki lo bocah Ada Edna Sanjaya. salungamu ake sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicekal kono kene mergo mbelani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Ya salungamu ake sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicekal kono kene mergo mbelani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Bersama Reza biasa. Uri Indah Elvin, terima kasih. Najan cacat netramu nanging ngerti batinmu, endi kucing endi Asu. asik. LSM apa partai, ormas apa mung RT, sing penting tumindake. Ada dilawan politik order baru. Halingan jagat raya. Salungamu ake sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicekal kono kene mergo mbelani rakyate, sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Salungamu ake sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicekal kono kene mergo mbelani
sing